Usman radhiyallahu anhu sayyid sahabat Usman radhiyallahu anhu. Khamsun utawi lima hunna iku utawi lima iku alamatul muttaqina tetengere wong kang padha takwa. Iku alamat muttaqina tetengere pira-pira wong kang padha takwa. Baru yang diceritakake apa ana mestune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora dawuh sapa Kanjeng Nabi la yablughu ora tumeka sapa abdul abad sapa abdul kamula ayakuna ing to ana sapa abad iku minal muttaqina sangi pira-pira wong kang padha takwa. Hatta ya jangan sehingga tinggal sapa abad ma ing balang la baksa kang ora bahaya iku maujud fi ing dalem adal rawati mimma sangi barang iku bihi kelawan ma al baksu utawi bahaya. Rawa yang riwayatake hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim Imam Hakim. Awaluha utawi kawitane limo. Awaluha utawi kawitane limo iku alayu jalisa yen to ora lungguhan sapa wong. Iku alayu jalisa yen to ora lungguhan utawi jagongan sapa wong ilaman angin wong yuslihu kang bagusake sapa man adina ing agama. Mahu sabtane man wajah riban ngalahake sapa man al-farju ing kemaluan waseda lan asal. Bem nauha lawan yen nyegah sapa man ya yang nauha kang yen nyegah sapa man ing farju lan pisan al-fudul jimai sing urang jima wal kana bilan teman. Wasaniha kapindho 5 wasaniha kapindho 5 iku ida asobahu ing dalem nalikane makanane ing wong. Ing dalem nalikane makanane wong apa saipun suwi-suwi atimun kang agung minat dunya saing donya yo ya roh mongko nikotake sapa wong ing sik mapan ing dosa. Aisyidatan ing billahi lisuil akibati rono alane pas. Wasani suha utawi kapindho 5 iku ida asobahu yang dalem makanane ing wong apa saipun suwi-suwi qalilun kang sithik minat dini saing agama tanam mengko untung sapa man zanika ing mengkono-mengkono oleh ai dikoda tegese nekotake sapa wong anna zanika ing temen setuhune mengkono-mengkono oleh qalil iku rihun bati adimun kang agung. Marobiha utawi kaping 45 iku lam yang ora kebak apa batno rumenge wong minal halis saking perkara panganan halal minal halis saking panganan halal khaufan kono kuwatir min ayu khalitahu saking yen to nyampur ing halal apa haram perkara haram kama fil hadisil muqaddim kama kaya barang fil hadis ing dalam hadis kang kasebat ing dalam hadis al-mutaqaddim kang mustingin. Wa khamis wa utawi kaping 5 iku yaron nasi nekotake sapa man ing manungsa kulhum yus kabeh nas qad najau ing padha selamat sapa anas ay khalasu tegese padha selamat minal halaki saking kerusakan lihusni mu'amanatihim krono bagusi pergaulane nas ma'allah sakjane Gusti Allah taala halim wa hudur sapa Allah. Wa yarone kotake sapa wong nafsu ing awak dhewe wong yo halakat ing teman-teman rusak apa nas ai bidam bin tegese kelawan dosa ai bidam bin tegese kelawan dosa isu mu'amanatihi rono alane pergaulane wong. Nah Allah sartane Allah taala halim sapa Allah. Wa alaman sakawata utawi ngalamate wong kang cilaka. Wa alaman sakawata utawi alamate wong kang cilaka. Minal umuri saking pira-pira perkara
suwijinisnya nadzunubi lalekake pira-pira dosa al-madiyati kang wis kliwat min ghairi nadamin sing ora ketun alaiha nasi dzunub wa ya halu tawidunub ay hapai wal halu tegese utawi tingkah anna tamasukune dzunub indallahi ana ngrasane Gusti Allah iku mahfudhatun den reksa ay mabdudatun tegese den itung ya ada dia panulangane dzunub wa zaman ya mangsane dzunub wa mahalliha lan panggonane dzunub wa dzikru lan dzikru hasanatan ngilingi pira-pira kebagusan al-madiyati kang masliwat bil qalbi kelawan ati wala yadin ora ngerti sapa wong bilat ana to den trima al hasanat tegese pira-pira kebagusan amruddat utawa den tolak apa hasanat wana tulen oleh ningali sapa wong ilaman marang wong kaum kang sak ndure man di dunya ing dalam dunya ya anta maha kang yen to lupa apa ana ndure ningali laha marang dunya alam nyazuan orang itu sapa wong bil kismati kelawan pandumane Gusti Allah ana duluhu lan oleh ningali sapa wong ilaman marang wong dunahu ing sak ngisore wong pidine ing dalem agama ay amal saleh tegese ngamal kang bagus alam yaskurun ora syukur sapa wong Allah ing Gusti Allah ala ni'am amal nasihi ing atase pira-pira ngamale awak dhewe ala ni'am amali nafsihi ing atase pira-pira nikmati awak dhewe ne wong. Bismillahirrahmanirrahim. Kula terangaken makalah ingkang kaping 6 inggih punika den critakaken saking sahabat Utsman. Den ngendikaken saking sahabat Utsman radhiyallahu anhu. Sahabat Utsman niku nggih punika khulafaur rasyidin ingkang nomor 3. Nggih punika termasuk pencetak Al-Qur'an. Jadi riyen niku Al-Qur'an niku boten ditulis. Sing menggagas penulisan Al-Qur'an, pembukaan Al-Qur'an nggih punika Sayyidina Umar. Terus dipun laksanaken, dipun terusaken era kepemimpinan Sayyidina Utsman. Di Sayyidina Utsman itu termasuk sahabat khulafaur rasyidin, pemimpin sing nggih punika dalam pemerintah, dalam kepemimpinannya beliau nggih punika proyeke nggih punika bukune Al-Qur'an. Dene upama Al-Qur'an mboten dibukone, paling yo apa niku kene sing iso maca. Niki termasuk nggih punika jasa-jasane Sayyidina Umar kali Sayyidina Utsman. Ya sakniki mawon sing dibukone apa niku ngajine ya arang-arang. Kula nek ngaji pas tanggapan tok. Gak patek iso gak patek tau ngaji. Pas tanggapan tok ngaji. Nggih. Lah niki sing makalah nomor 6 nggih punika makalah saking sahabat Utsman. Sahabat Utsman dawaken khamsun hunna alamatul muttaqin. Jadi wonten 5 perkara nggih punika termasuk tanda-tandane wong muttaqin. Tanda-tandane wong kang takwa. Sayyidina Utsman ngendikaken bilih wonten 5 tanda-tandane wong kang takwa. Beliau ngendikane nggih punika nyuplik saking hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng Nabi la yaqulu abdu an yakuna minal muttaqin hatta yata'amala ba'sa fi hadran mimma bi al-ba'su. Jadi Kanjeng Nabi ndawuhaken sak temene nggih punika ngalamate wong kang takwa nggih punika ninggal perkara sing niku wau bahayane dumateng agamane. Jadi beliau nyuplik sangi dawuh Kanjeng Nabi ninggalo sira kabeh lek pengen awakmu niku diarani wong kang takwa nggih menika ninggalo dumateng perkara sing bahayane dumateng awak dhewe sira kabeh. Jadi awaluha Allah yujalisa illa ma yusadin. Sing nomor setunggal nggih punika Allah yujalisa illa man. Dawuh Sayyidina Utsman
Sing pertama tetengere wong kang takwa nggih punika boten seneng jagongan, boten seneng lelungguhan lawan wong kecuali tiyang niku mau nggih punika bagus agamane, saged memperbaiki agamanya. Jadi karepe Sayyidina Utsman nek kula panjenengan niki nggih punika pengen diane wong kang takwa, tanda-tandane wong kang takwa nggih punika mboten seneng jagongan kecuali jagongan kalih wong sing saged bagusi agamane awake dhewe. Wayang libal farja wal lisan. Ben apa? Ben saged ngalahake nafsu kula panjenengan lan lisan kula panjenengan sedaya. Jadi maksudnya niku tanda-tandane wong kang takwa nggih punika boten seneng jagongan kecuali jagongane kalih yang sing saged bagusi agamane awake dhewe. Mergo napa? Kersane saged ngalahne hawa nafsune awake dhewe lan lesane awake dhewe. Abot niki. Kalau awake dhewe niku jagongan niku nek gak cocok ya alas-alasan. Kadung cocok bledur. Nah, niki mergo niku mau soalé bener jagongan niku halal, tapi nek kakeyen nggih niku malih bahayane dumateng awake dhewe. Iku dawuhe Kanjeng Nabi sing mau. Dadi perkara halal tapi nek kenemenen saged bahayane dumateng awake. Salah setunggalipun nggih menika masalah jagongan. Kecuali jagongane Allah yujalisu illa man yusrifudin. Kecuali jagongane dumateng tiyang sing paham agama sing saged nggih menika memperbaiki agamane awake dhewe. Contone ngaji ngene. Ngaji kan nggih jagongan ya. Jadi ngaji niku termasuk ngalamati utawi tanda-tandane wong kang takwa. Yo ngaji to Pak. Waya jagongan yo jagongan. Dene awake dhewe jawab. Lah jagongan niku nggih sah-sah mawon, halal-halal mawon. Tapi nek kula panjenengan nek tenemen lanjeneng jagongan niku ya libal farja wal lisan. Saged nggih punika gladur masalah lisane lan gladur masalah ngapunten masalah hawa nafsu utawi masalah apa kemal apa niku istilahnya niku nafsune awake dhewe. Mergo kadang tiyang niku sing diomongne pertama sing paling menarik ya punika pertama gosip, sing kaping kalih omong rada rusuh-rusuh. Biasanya wong iki ngomong rada rusuh-rusuh nang guyune mesti banter. Wah, mergo bar ngomong rusuh-rusuh. Nah niku karepe napa niku? Karepe niku ngedohi sing ngoten niku wau. Soale awake dhewe nek kadung jagongan terus pemeneh bapak-bapak niku nyuwun sewu ora rasan-rasan malah ngono gedeng rasane rondo. Wong ke bodhone masak kok mesti guyune banter. Nah niki sing diwedeni ngoten niku bapak-bapak, nek ibu-ibu mboten semprot. Jadi intine kula panjenengan niku karepe aja gampang jagongan suwi-suwi. Ben apa ben saged nglametake lisane awake dhewe lan hawa nafsune awake dhewe. Kecuali jagongan sing tendel niku enten nggih punika yusrifuddin saged bagusi dumateng agamane awake. Jadi niki dawuh Sayyidina Utsman tanda-tandane wong kang takwa nggih punika pertama nggih punika boten seneng jagongan suwi-suwi kecuali jagongan sing saged bagusi dumateng agamane awake. Mergo napa nek jagongan suwi-suwi niku mesti lesane kalih hawa nafsune niku rada kebablasan. Niku nek bapak-bapak wis bar masane kok topike sing paling gayeng mesti ngomong masalah rondo. Berben.
Terus nomor kalih wasaniha idza asabahu syai'un adzim minad dunya yarahu balan. Sing nomor kalih tanda-tandane wong kang takwa nggih punika ketika kula panjenengan sedaya ketika menungso niku wau mengalami musibah, mendapatkan musibah dalam urusan dunia di awake dhewe niku kadang kan yo enten musibah, yo enten anugerah. Niku gandengane ten donya. Tapi kalau ketika kula panjenengan kok mengalami musibah ten donya niku sayun azim menatunya ya Allah balan. Niku mesti angen-angene niku berarti aku di apa niku aku dihukum karo Gusti Allah. Nah, nek kula panjenengan niki kok ketika kena musibah niku angen-angene kok berarti aku apa kakang dosa. Mergo dikai ngene iki karo pangeran. Nah, ini termasuk yang niku berarti tanda-tandane wong kang takwa. Wong kang takwa dumateng Allah Subhanahu. Jadi ketika kula panjenengan niki kok kena musibah, kena belai, mbuh duwite ilang, mbuh dibujuki wong, mbuh yogane sakit utawi napa mawon. Nah niki angen-angene niku sing sae nggih menika apa aku dilekno utawi dihukum dening Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sing sae ngoten niku. Mboten terus iki musibah saiki wis kan biyen kok piye Gusti Allah nek mendonga iki sapa niku mboten langsung. Jadi ketika kalau panjenengan saya kena musibah, soalnya panjenengan nggih jenenge ten donya, ya kadang musibah, ya kadang anugerah. Bahwa itu dikek penak terus selalu. Nah ketika musibah sing sae nggih menika angen-angene niku nggih menika dipun lehne dipun elikne kalih Gusti Allah utawi dipun hukum kalih Gusti Allah. Apa aku kakang dosa. Rumah sing nandur sak nandur kok lelu wae. Apa salahku kurang yo, wiritaku kurang yo. Kene kuwi. Jadi ketika kalau panjenengan kena musibah dalam urusan dunia itu langsung sing sae ya menika eling dumateng Gusti Allah. Mampu iki gara-gara dihukum oleh Gusti Allah. Ketika mabon apa? Ketika lisidati lisoin akibat niku jagani ketika kula panjenengan kok dipun paringi musibah ten donya sing Gusti Allah niku nek awake dhewe gelem ngangen-ngangen niku kersane napa? Kersane saged ngresiki utawi nggih menika saged ngurangi dosa kula panjenengan sedaya. Jadi mesti wassabullahaladzim. Ben saged ngresiki utawi ngurangi dumateng dosa kula panjenengan. Iki dawuhipun Sayyidina Utsman. Di nomor kalih ketika kula panjenengan sedaya mendapatkan musibah tentunya iki angen-angene apa aku ki dilehne utawi dihukum kalih Gusti Allah. Kersane napa? Kersane introspeksi diri. Kersane napa niku introspeksi diri. Jadi ndelok awake dhewe muhasabah awake dhewe aku bar nglakoni apa? Salahku, ibadahku apa ya kurang. Iku insyaallah ketika kula panjenengan kok saged ngangen-ngangen niku berarti awake dhewe termasuk tanda-tandane wong kang takwa dening Allah Subhanahu wa taala. Terus yang nomor kalih masalis wa idza asabahu syai'un qalil min ad-din itana madzalik. Ketika kula panjenengan mendapatkan musibah masalah agama, bahwa sing dhisik masalah dunya. Iku to awake dhewe kok entuk musibah masalah agama bersedih. Iki tanam getun. Contone apa nggih? Awake dhewe nyuwun sewu. Jadi masalah nggih enten gandengane kalih sing nomor kalih mau masalah dunya lha kok terus diimbangi kalih masalah agama. Berarti wah berarti apa niku
nglakoni kurang pas, apa niku apa ibadah kurang pas, niku sedekah apa kurang pas. Dan niku intine awake dhewe niku guwetun rugi. Jadi rumangsa aku rugi berarti dia ini ibadahku gak pas, sedekahku gak pas, itu termasuk wong kang rugi. Soale dhewe Kanjeng Nabi kok saiki apik sesuk apike kok padha kalih saiki niku dipun alasane wong kang rugi. Tapi hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Itu berarti dipun alasane wong kang untung. Ya wedi angen-angen ndek iki mbek saiki apik ndi. Nek padha apike niku nek apike niku mboten tambah niku sakjane awake dhewe niku dipun arani wong kang rugi. Apa meneh dene jane wong apik saiki diledek wong elek. Niku malah rugi besar. Niku termasuk nggih menika salah setunggalipun tandane utawi tengere wong kang takwa dening Allah Subhanahu wa taala. Iki angen-angen aku iki wis apik. Dadi saiki kudu tambah apik. Dinginane wis apik, saiki kudu tambah apik. Ben tiyang niku ben beruntung. Tapi nek dingi jane wis apik saiki mundak elek. Akhire tiyang niku wau dipun wasane rifat adimun. Wong kang gak iso bati utawi rugi sing sangat agung. Jadi malih gak iso bati. Termasuk wong kang terus yang sekawan tanda-tandane wong kang takwa di punika la yamla ubatuhu minal halal khaufan min ayu qalatu haramun. Sing nomor sekawan tanda-tandane wong kang takwa nggih punika boten ngebeki wetenge meskipun niku dengan perkara sing halal. Maksudnya gak iso mboten mangane ora akeh-akeh. Gak kaya sing ngomong ki mangane akeh. Dan ini termasuk mempengaruhi takwane awake dhewe. Jadi la yang melaubatuhu minal halal. Saya napa khaufan min ayu khalaqahu haramun. Sale perkara halal nek kanamen niku saged dadi perkara sing haram. Jagani perkara niku wau dadi malih haram. Di mangan niku yo dawuhipun Sayyidina Utsman niku yo mempengaruhi ketakwaan awake dhewe. Jadi ketika kula panjenengan saya mangan utawi napa kemawon niku layam la obat aja nemen-nemen kuwarekene. Aja nemen-nemen mareke. Iki maksudnya niku kebak wetenge. Sing sae nggih menika kiyamuhu qabla syiba sadurunge parek niku dan ngajek. Iku dawuhipun Sayyidina Utsman. Jadi kiyamuhu qabla syiba sadurunge parek sing apik dan ngajek. Angel Pak emane-mane poso sedina ya wayahe maghrib ya balas dendam. Biasane awake dhewe ngoten niku wae. Poso ketika wis Ramadan niku mesti balas dendam. Niku jane halal, jane oleh mawon asal mawon, tapi dipun Sayyidina Utsman ketika niku kok kenemenan kok min ayu khalid tau haraman. Niku kok kenemenan anggenipun marak, anggenipun bek wetenge niku jagani perkara halal niku wau nyampuri nggih tercampur dengan perkara haram. Iki dawuhipun Sayyidina Utsman. Makane ya nyuwun sewu, meneh sakniki jadi termasuk zaman sakniki kali zaman riyen niku beda. Zaman riyen niku mangano sing akeh ben sehat. Nah sakniki manganmu aja kuwareken ben awakmu sehat. Jogo nang mangan ben awakmu ben sehat. Bedane niku wong biyen kali wong sakniki niku. Nek wong biyen mangan sing akeh ben awakmu sehat. Saiki jogo nang manganmu ben awakmu sehat. Bedane niku. Saiki panjenengan ngomori. Biyen yang riyen mesti kiyeng-kiyeng to. Lah saiki bae titik-titik gulu, diabetes,
Muri. Kuwi niku dulur kula, adik Pak Jinal. Itu gulis jenengan niku diabetes langsung munggah. Padahal yang duwe diabetes terus nggih biasane nggih mboten napa. Lah kok kumat 3 minggu niku langsung munggah akhire diketok sikile. Ada masalah ya niku wau. Dadi jaman sakniki benten kalih jaman riyin. Jaman riyin mangano luwih ben sehat, sakniki jogo manganmu nek awakmu pengen sehat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya paringi sehat nggih. Amin Allahumma. Terus nomor gangsal nggih menika tanda-tandane wong kang takwa. Wa khamisuha yaruna sakullahum kul najau. Tanda-tandane wong kang takwa nomor gangsal nggih menika memandang orang lain. Jadi nguwasi tiang lintu niku kelawan apik. Jadi yarona sakuluhum nguwasi wong liya niku apik. Terus nguwasi awake dhewe niku gak patek apik. Jadi memandang orang lain niku sae wong kok apik men. Tapi nek ngamandang awake dhewe niku nggih menika wong sing kakehan dosa. Niku sing tanda-tandane wong kang takwa ngoten. Wong ke luwih apik kok timbang aku. Niku. Dene awake dhewe suwalike. Ya opo mbek aku ya sarana apa-apa. Nah niku sing kleru ngoten niku. Nah nek awake dhewe termasuk pengen dipun arani tanda-tandane wong kang takwa, nggih menika memandang orang lain itu lebih baik daripada memandang diri kita sendiri. Ya, kayak malah aku masalah nek wong kae sarana apa-apane mbak. Malah ngoten niku. Tapi biasanya ya umumnya sing ndi niku. Yang pertama napa sing kedua. Padahal alamat sakawata iki tanda-tandane wong kang cilaka nggih menika sing pertama nggih menika nisyanu dzunub al-madiyah. Tandane wong kang cilaka nggih menika nglalekake dosane sing wis-wis. Padahal awake dhewe niku kan nggone salah, nggone dosa. Tapi sing wis-wis wis gak patek digakno. Padahal indallah mahfudatun ay mabdudatun. Padahal kalih dosane awake dhewe sing biyen niku dipun catet bi adadiha wa zamaniha wa mahaliha. Niku dosane awake dhewe iku dipun catet kabehe apa niku jumlahe panggonane kalih mangsane. Cah mudin ya Mas biyen tau nglakoni dosa. Pas dino iki, pas ning iki, iki jane dicatet. Nah niku tanda-tandane wong kang cilaka nggih menika nglalekne dosane sing wis. Terus lajengipun nggih menika napa niku nglalekne dosane sing wis berarti lho hasanatul madiyah ngeling-eling kaapiane sing wis. Jadi dosane dirano tapi apike jek dieling-eling. Aku mbiyen enek kene aku nembih bar bareng ngono. Omong langgar masjid iki enek aku lawan, paling iki enek isine. Ngomene ngoten niku. Jadi napa niku wau dosane diralekno, apike dieling-eling kaya-kaya walayadri bilat amrudat. Padahal gak roh jenenge niku wau apike niku ditampa utawi ditolak dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak roh nek kaapiane awake dhewe iki ditampa utawi ditolak. Tapi nek akeh wong ngene wau eleke lali, tapi nek apike dieling-eling sampe mati. Eling-eling kene gak tak tulung dadi opo. Nah, iki gak eling nek padha napa niku wau kaapian niku anak enek sing diterima, enten sing ditolak dening Allah Subhanahu wa taala. Terus malih tandane wong kang cilaka nggih menika wala ila man fawqahu fid dunya. Ningali sak dhuwure inggih menika dumateng perkara donya. Maksude masih
wong masalah babagan dunya niku sak dhuwure. Jadi pomo kok penak, aku ora penak blas. Kok penak kae dino. Nah niku termasuk alamat wong kang diloko. Soale napa? Ketika kula panjenengan saya niku wong masih babagan dunya niku sak dhuwure, niku be anto mahan nadrulaha walam yarza bil kismati. Kaya awake dhewe niki boten ridho kalih pandumane Gusti. Jadi sing saya napa masih babagan dunya niku sangi sore, boten sak nek sangi sore. Oh, bae sih enak sing ngesakno timbang aku. Akhire ngono alhamdulillah. Tapi nek kene kok pangkas soro, kok apa ya, babagan dunya lho niki. Nah niki sing barano awake dhewe malih gak gelem syukur dengan Gusti. Terus sing salajengipun yang terakhir alamate wong kang jiwa apa? Ya bener mana tulu ilaman dunan fitin. Masih babakan ilmu, babakan agama niku sak ngisore. Umpamane mesti ngentengno liyane babakan agama. Babakan agama utawi ilmu. Ya pinter aku timbang kae. Nah niku mboten masalah. Niku malih dadine tengere wong kang cilaka, ora sida wong kang takwa. Dene babagan donya niku nek tandane wong kang cilaka niku ndeloke sak dhuwure, tapi nek babagan ilmu, babagan agama niku sak ngisore lha niku ngalamate wong kang takwa. Kudune napa? Kudune ketika babagan donya niku masih sak ngisore, nek babagan ilmu utawi agama niku ya beneka sak dhuwure. Pinter rek wong kae. Pinter kae. Aku cek kurang agamaku. Cek kurang ilmuku. Nah, ketika ngoten niku wau, awake dhewe malah gelem belajar. Gelem belajar piye apa niku? Piye apike akhire memandang orang lain niku wong kae apik, awake dhewe cek kurang apik. Ben apa? Ben awake dhewe fastabiqul khairat berlomba-lomba untuk kebaikan. Jadi intine niku wau. Jadi memandang kula panjenengan niku kalah luwih babagan ilmu lan agama niku luwih elek timbang wong niku wau. Ben apa ben gelem belajar terus berlomba-lomba dalam hal kebaikan. Mugi-mugi kula panjenengan saya saged dipun tata kalih Gusti Allah kelawan tatanan kang sak saestanipun, ibadah kang sak saestanipun. Mugi-mugi sedaya dipun dasaken golongan tiyang ingkang takwa dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيم حمدا يقينا وشكرا مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يا الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت ظالم وغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ورحمهما كما ربيانا صغارا ولا سائرنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نور الارض بنور شمسك يا الله يا صدور اخرجنا من الظلمات النور اخرجنا من الظلمات النور اخرجنا من الظلمات النور ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين رب فانفعنا ببركته واهدنا الحسنى بكرمته وأمتنا بطريقته ومعافاته من الفتن رب فانفعنا ببركته واهدنا الحسنى بكرمته وأمتنا
Rabbi fa'bana minal-kati Fahdina al-husna Iqorobati Fa'amirna bi-tariqati Wa-mu'abatihim minal-kitani al-katibah. Ya Allah. Agada sing kula mapilih wonten kinamangkipun akhir Ramadan menawi pun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.